warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Ika di channel YouTube Keluarga Mas Kopi. Malam pemirsa, hari ini lagi pengen di Momoyo ngejak anak lanang biar dia tahu dunia luar, ben apa pemirsa, ben seneng loh bawa njobo guys. Hehe. Guys main. Ya ada perasaan. Aku lagi iki guys nang iku. Nih, nak, nih, mau. Ini aku orang jalur coklat ya guys ya. Tadi lagi gak oleh kangen coklat. Ini ngisor ya. Sekali-kali yo. Mitem yo guys yo, metu ora tau metu. Metu. Sekali-kali yo metu. Anu pemirsa, apa aku mulai yo pertama kali aku di Momoyo, aku yo ora pernah seumur-umur urip ngejaku iki pemirsa. Nah, aku ki bingung pesen apa yo. Jenenge wong bingung yo. Aku mau pesen iki yang anakku ki yo aku yo lali nek anakku tak sudo coklate ngono. Tak pangan aku guys. Anakku malah njaluk jajan roti. Coko sandi ku sing lho. Pilih mang. Bismillahirrahmanirrahim. Allah berkata maksud aku ya terbenar. Maaf pemirsa lali. Anakku kesini mau ikut taman bermain nih. Nek anakku ku terus es krim terus yo lama gelem ku sing gak coklat full. Dia mau tak coba isi dik gak akeh gak apa-apa. Ya pesen jangan karo Bu Mbak Dian delalai sik. Bisa itu guys, bisa tutup. Ya sekali-kali yang metu guys ya. Ben gak kodenya ben gak nomah ae. Asine iki mana Momoyo iki asine apa? Nek rono kan nek orang tukan disulungkan guys. Main taman ini kan yo tapi musiknya kenceng nih Mas, jadi aku mulai nangis dilek tak. Ada apa golek jangan aku, pengen ngoten golek jangan Mbak Dian. Cuma ibu urung buka. Apa dalan iki sungkan guys, soalnya aku sok aku diku gegeri ngono lho pemirsa. Apa le Pus? Mas jadi mana Momoyo. Ya betul lah sekali-kali yang metu. Nek wis aktif. Nek aktif sekolah kan wis gak anu wis gak metu-metu niki. Ya tak sekolah tahun ngarep, guys. Gak apa-apa. Nek aku kok mbek Mas Santo kan bukan sing apik sing genah gak pernah salah-salahan. Ngene gak pernah. Tidak seperti apa yang dituduhkan yang nggak ngerti. Saya tak sekolah natan ngarep anakku guys. Wis rasa anu sing takon nek tak jelasno. Kamu tak jajali mangan aku. Rakyat nasi sithik gak apa-apa tambah pengen seperti gak coklat. Maksudnya iki dalam arti gak bendino. Aku nek Momoyo gak bendino pemirsa yo nek cepu kono adoh. Gak doyan adek.
Nanti jajan dek. Cerita ini apa konten pemirsa aku tuku apa? Tuku sayur nunggu ibu Mbak Dian. Itu malah aku ngirit-ngirit nek tuku sayur guys yo. Sayur misalnya anggap aja 15.000 wis sak lawe sayur segala macam sayur sambel karo apa? Sayur sambel lawak ki 15.000 berdua. Nek kadung belanja nang pasar lah ora cuma nang Kapuan tok. Ki mesti tetep tak akeh aku, guys. Tapi memang niatku mang metu, yo ndelok hawa njaba wong ki butuh refreshing, butuh me time. Nek yo me time macam-macam ada yo mungkin ke delok nek nang kene ki yo nang Bravo yo guys, nek Blora yo nang luas. Terus mungkin pengen delok pasar, ambil belanja di pasar liya yo ora apa-apa sebenere. Sepenting yo kuwi kudu nggo dhuwit ngono ae. Aku sampe tuku pakan kucing ki yo lali. Saiki kan rada suda pemirsa makane. Biasanya ki setengah kilo ki gak ono seminggu kanggo kucing. Saya kan kucing-kucing iku mati pemirsa, mbung kena apa aku gak paham. Wong jenis kucing tritis mungkin ae bekas kaki apa bekas apa sing ana obat tikus bisa ae kucingku nritis gak. Nek manusa kan ngerti oh iki obat cah gak tak anu. Jenis kucing kan gak duwe akal guys. Oh iki mah apa jenenge? Ceritanya ngoten metu ya tret tujuannya ya memang ya nang aku ki ndelok tanggoku ki kok nang aku takok mbak oleh mbak nang oleh sampe tuku kono yo mitem nang kono ora apa-apa tanggoku ngono aku ki yo ben roh wong jaba guys aku ki yo bingung tuku apa yo anakku gak sepiro seneng es krim guys yo ya kuwi nek pengen yo jajan kuwi roti apa kadang apa tuku donat, tuku apa nek anakku ngono iki metre aku rono iki ya jenenge rono iki munggah nang Taman Bermeno mesti tuku produk lek guys. Ngono aku tre rono iki ambek takok. Pas lewat tablet lewat platform liya iso apa ora? Iso Mbak tinggal mencet iki Mbak. Ya pilih Momoyo Areandi. Aku singkat mergo wediku, aku mulai wediku. Ibu Mbak Dian apa jenenge wis dodol kuwi iki angger kadung dodol iku wong iki dumara dhewe-dhewe pemirsa. Berarti ku kenteken ngono. Ndelala isek siap-siap rek mong gak rono aku sungkan pemirsa. Rono iki Ibu Mbak Dian urung siap. Iya nek jangane ana sing diadai, biasane ku jangane urung diadai soalnya masih setengah jam lagi ceritane. Aku mulai lah guys. Mbak Dian mau tak WA, wah buka dek, Mbak Dian kan jualan es. Aku niki ambek nukoni dagangan dulure guys. Niki enggak ono sini, pencobaan. Cuma kan ya sekali-kali ngonten metu lah. Berapa mesa sekali-kali ngonten metu. Gimana mau moyo dhisik guys aku. Tuh kamu. Ada anak guys ini gak doyan es krim. Terus belinger kecil no yo tak ya oleh jajan cuma ya tak sudo coklatnya guys kakek coklat juga apa ini pecah nah sekali-kali ya ora apa-apa aku nang Momoyo lho seumur hidup selama 2 tahun hidup di sini ya guys kayak kena Momoyo aku liwati terus ya kadang liwat nek pas cepu ya liwat apa nyebut Mas Antong aku eling bukan apa kan kucingku lah kok kejablasan mulai aku nah aku ya apa sih pemirsa ya wong ki butuh quality time bener ya karena berdua aku ya mbak Jojo ya cuma aku tuh kan nang Taman Bermeno kan harus tuku produknya lah guys aku yo bingung jenenge aku bingung tak tukok nopo anakku ki ora gelem aku no
Dadi mau tak ubek, tak goleki, tak ono koyo pudinge, dadi tak sendoki, tak dulangno. Gelem ya terus blengerung ndek wis kadung seneng karo prosotan, main prosotan. Terus kenapa? Aku tak anu sik pemirsa, aku tak rono. Aku ya sudah Mbak Dian tapi dibales Mbak Dian paling ngewangi ibu. Yo kadang kali iki aku bingung guys, sekali glundeng nang pasar iku apa jenenge? Mohon maaf ya iki ambek cerita-cerita ya soalnya piye lah guys yo. Kotane meneng ae terus piye. Sini ki mangga sini ki ceritane ki bar mubung nang Momoyo terus aku karku tuku jangan tuku isek suwi, isek 40 menitan. Ya wis aku mulai sik ngono ceritane guys, yo tak ceritane. Aku tak ganti baju sik. Mau keceprotan iku. Keceprotan apa iki? Mau tuku es teh aku iki. Padahal pilek. Oke. Nih kata mana anak kan jaluk jajan. Terus saya tak tutup dulu, kingko aku tak marani. Marani aku. Jangan tak WA Mbak Dian, gumgo yo. Gak kentekan. SWA SBSI pesennya diadano guys. Nokono ku wala larise mbah kemruyak ngono wis ditunggoni kadang ana sing ndekek nunggoni bagian gorengan. Terus misalnya nanti kita lanjut lagi. Ini tadi ke Momoyo. Sama yo golek hawa coba anak lanang ben gelem main-main sedelok tok iku mang tapi tidake dia ben gak jenuh nomah. Ya. Terima kasih, terus semangat, terus jalan lele kamu catat keluarga Mas Koper. Nah, akan bersuara sengake. Mohon maaf tadi sebenarnya rencana niatku ngonten lebih lama cuma karena anakku pengen mulai pemirsa. Yo prosotan, terus ya memang yo dhewean ki biasane ki yo ana kanca liya ana kono ning dhuwur biasane ana. Ki makan isek pagi tenanan rencana aku mah pengen ngonten nunggoni ibu Mbak Dian Mas. Apa ngade jangan tapi urung beliau urung siap. Oke, tetap semangat, jolali Mas Kepen arep eksplor sing akeh. Dan kita lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti baju dulu guys. Nggo baju santai ae. Soale aku lali ono lubang nang jalan, keceprot guys. Minum. Ya. Keceprot guys, aku mau ceritane. Tak ganti baju dulu ya. Oke, nanti kita lanjut lagi.